Nggih, dumateng ngarsanipun para penonton, para penanggung jawab. Sarene sakmenika sampun jam setengah gangsal langkung punan nggih. Alhamdulillah pagelaran campur sari Sria CCS sampun paripurna. Mangke ketemu malih mangke dalu. Mbok bilih kula wonten cicip cewet anggen kula matur. Mugi para undangan sedaya saged angkluturaken sedaya kalepatan kula wau. Monggo kita sami asesanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu Widodo kalis nir ing sambi kala. Ihdinas siratal mustaqim. Billahi taufiq wal hidayah wal ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa nanti malam.